Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqwa la'allakum tuflihun. Sadaqati. Dari sedherek kang mulia, alhamdulillah kula panjenengan tansahipun paring kenikmatan dening Allah, kerahmatan, taufik, hidayah sehingga kita saged makempal wonten mriki panggenan saperluan sekawruh. Salat dan salam kita terpuji dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberikan teladan terbaik kagem kula panjenengan sedaya. Monggo kita lanjutaken kajian kula panjenengan sedaya inggih menika mengkaji dosa-dosa besar. Ingkang pertama inggih menika syirik, membunuh, lan salih-salihipun. Samenika menginjak dosa inggih menika berzina. Menika adalah dosa besar ingkang teng mriku mengakibatkan siksa dunya maupun akhirat. Allah berfirman dalam surat surat Al-Isra ayatipun 3 kali, wala taqrabuz zina innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Lan aja parek-parek sira kabeh zina ing zina, inna kana fahisata wa sa'asabila. Satemene zina iku perbuatan keji lan sak ele-ele dalan. Sedherek ingkang mulia, zina menika adalah perbuatanipun hewan seperti dikatakan oleh sinten Oma Irama. Mengapa berzina itu haram? Karena itu adalah cara binatang. Dados zina menika adalah caranipun binatang, mboten enten istilah napa? Mahram, dulur, adik, bapak, ibu, mboten enten pun sak ketemune. Mulane istilahé napa kumpul kebo. Kebo niku nek kadung karep masih di sawah, sing lanang owek, sing wedok owek, dadi ten sapi. Dados ngoten niku perbuatan zina, mboten enten ketentuan halal haram. Sedherek kamliyan nek hewan zina niku menguntungkan. Masalah misale kula nggak ada wedhus wedok, sampean nggak ada wedhus lanang. Terus wedhus lanang niku dolen ten ngene wedhus wedok. Gak suwe wedhus wedok niku meteng. Kira-kira sing seneng sinten? Sing duwe wedhus. Tapi lek misale sampean duwe anak remaja, anak lanang, tangga sampean duwe anak wedok sik remaja. Terus si anak remaja niku wau dolen teng ngriku. Terus mara sing wedok meteng. Wah. Lek kewan beneran, tapi lek manungsa masa ngoten. Lan ngene niku nggih napa sesuatu ingkang keji awon ngoten. Bila saking menika Allah memberikan aturan azaniyatu wazani fajalidu kulla wahidin minha mi'ata jaldah wa ta'khud bima rafatun fi dinillah. Wonten surat An-Nur ayatipun kalih, azaniyatu wazani fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Wong wedok sing zina, wong lanang sing zina, mongko jiliten masing-masing mi'atu jaldah, 100 jilitan. Jadi gepuk gawe rotan sak meter ping 100. Wala ta'khud bima rafatun fi dinillah. Lan ojo kadek apa istilahnya itu, sayang ngesakno di dalam negara agamane Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, lamun sira kabeh ku wong sing iman lan Allah lan dina akhir. Wal yashhad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Lan supaya disaksekno golongan saking wong kang padha iman. Dados menika hukumanipun tiyang ingkang
zina, tiang estri, tiang jaler ingkang melakukan perzinaan. Zina niku napa sih? Dudu bojone di keloni niku zina. Sedherek ingkang mulya saking agengipun dosa zina, saking napa asore zina niku sampai kados ngoten dihukum ngoten. Lah menawi sing jaler nika wau dalam keadaan terikat perkawinan utawi sing estri niku wau tasih terikat perkawinan, lah niku hukumane langkung menyeramkan malih, nggih menika dirajam. Niku diantemi watu sampai mati, ngoten. Utawa pernah nikah, misalnya duda utawa rondo, niku kedah dirajam sampai mati. Dados ngoten niku ancamanipun tiyang ingkang melakukan perzinaan saking napa saking hinae perbuatan zina kala wau. Sedherek ingkang mulya menawi tiyang menika sedang melakukan perzinaan menika imanipun menika napa terlepas. La yazni zanin khina yazni wa huwa mukmin. Dadi ora nglakoni zina nalikane nglakoni zina wong iku dalam keadaan iman. Dados menawi tiyang niku sedang berzina menika imanipun menika lepas. Wala yasriku sarikina yasriku wa huwa mukmin. Semono ora ana wong sing nyolong nalikane nyolong dalam keadaan beriman. Dadi nek wong niku nyolong iman niku sedang lepas. Wala yasribul khamr hina yasribuha wa huwa mukmin. Semanten ugi tiyang ingkang ngombe khamr terus dalam keadaan beriman. Dadi nek tiyang niku sedang napa minum khamr menika imanipun lepas. Sedherek ingkang saking agengipun napa apa istilahnya? Agengipun dosa nglampahi zina kados ngoten niku. Mila saking menika kanggenipun tiyang ingkang beriman menika haram nikahi tiyang ingkang berzina. Ayat 3 surat An-Nur dipunteraken azani layang kihu ila zaniatan aw musyrikatan wa zaniatu layang kihu ila zanin aw musyrik wa hurima dzalika alal mukminin. Wong lanang sing zina ora kena nikah kejaba zaniatan wong wedok sing ahli zina. Aw musyrikatan utawa wedok sing musyrik. Wa zaniatu layang kihu ila zanin aw musyrik. Lah wong wedok sing ahli zina gak kena nikah kejaba padha ahli zina aw musyrik utawa wong musyrik. Wa khurima dzalika 'alal mu'min lan diharamake mengkono iku kanggone wong kang padha iman. Dadi mboten asal tiyang ingkang beriman terus menikahi tiyang ingkang ahli zina. Dados saking napa awone perbuatan zina kala wau dados sesuatu ingkang menjijikkan. Sedherek ingkang mulya wonten donya kados ngoten hukumanipun dijilid utawi dirajam. Lah wonten akhirat niku dilebakaken istilahnya ngriki napa lubang. Nek istilah anu niku tanur niku tumang sing dhuwur. Lah biasane nek tanur niku tanur tinggi niku damel ngecor logam. Jadi rosok-rosokan niku dilebetaken dicampuri kali batu bara diobong. Lah niku didamel ngecor napa istilahnya napa rosokan-rosokan niku wau. Lah ten neraka niku nggih enten tanur kados ngoten niku. Isine tiyang jaler, tiyang estri dalam keadaan diobong keng isor, diobori. Lah ten munclak-munclak teng ngriku bolak-balik. Akhirnya kepingin metu, nek kate metu diungsret genine. Matur ngoten wonge mudhun dilebokno maneh. Naudzubillah min dzalik. Dados ngoten niku gambaranipun siksanipun tiyang ingkang melakukan perzinaan. Dados zina niku adalah perbuatan ingkang asor sanget sebab napa menika sampun
menurunkan derajat manusia dumateng derajat ingkang asor sanget ngoten. Sebab menika adalah perbuatanipun hewan. Terus kok ana wong sing bersifat nglampahi kados dene perbuatanipun hewan kados ngoten niku wau. Sedherek ingkang mulya, zina menika mboten jaler estri tok, ternyata nggih enten zina antara jaler kali jaler. Mboten nate kepireng. Istilahnya napa? Gai, ngoten. Homo. Ugi estri sami estri, ngoten. Dan saat-saat menika enten tiyang ingkang menuntut disahkan pernikahan sejenis, ngoten. Dadi lanang nikah karo lanang, karepe niku minta disahkan, diolehi, ngoten. Lah nek ngeten iki dijalaken, misale wong sak kampung separuh mawon berbuat kados ngoten niku wau. Estri sami estri, jaler kalih jaler. Kirun-kinten punah napa punah tiyang niku wau. Kan mboten enten kelahiran malih, mosok lanang karo lanang iso nglairno. Estri kalih estri kan mboten enten kelahiran. Akhire punah menungso niku. Nek niki diumbar ngoten. Mulane istilahnya kaum pelangi. Jadi jaler kalih jaler, estri kalih estri. Dan niki ten Amerika niki mun disahken dadi oleh nikah jaler kalih jaler, estri kalih estri. Padahal niku nggih jelas haram. Kados dene kaum Nabi Lut, lanang padha lanang. Lah lanang padha lanang wong wedok kaoman mungsuh, akhirnya wedok musuh wedok ngoten. Dadi istilahnya lesbi ngoten. Dan ngoten niku pun merajalela terpundi-pundi wonten ngoten. Baik secara terang-terangan maupun sembunyi ngoten. Dadi kados winginane niku enten ten daerah pundi niku dalam komplek perumahan. Lah niku tiang mboten tiang ribu tapi tiang luar daerah. Dugi ngriku dicurigai kalih warga ana apa iki bareng digrebek ternyata ngene iku wae jaler kalih jaler homo ngoten. Lah menika termasuk napa perzinahan. Dados nek jaler kalih estri berzina menawi sing estri niku wau termasuk muhsan dalam keadaan masih nggak ada pasangan utawi pernah nggak ada pasangan, menika dipun rajam. Lah tiyang jaler sing dereng nate, lah ngeten iki nggih pernah kasus zamane Nabi niku ngoten. Dadi jeragane wedok niku zina kalih tukang angon. Dadi tiyang sugih nggak ada wedhus kathah, sing tukang angon niki wae disenengi kalih jeragan wedok sampai akhirnya terjadi perzinahan. Terus bapake lari jalan niki tanglet, ya apa iki hukume kados ngeten iki. Akhirnya ditebusi wedhus 100 ben gak kena hukuman. Akhirnya Nabi memberikan keputusan dadi sing estri niku dirajam sebab posisine tasih gak ada pasangan tiang jaler. Lah si anak lanang niku wau sebab tasih bujang hukumane dijilid ping 100 ngoten-ngoten dibucal setunggal tahun. Sedherek ingkang mulya, zina niku dosane gedhe, ageng, menjijikan. Tapi enten malih ingkang langkung awon malih. Nggih menika napa? Zina kali bojone tanggane. Enten nggih kasus ngoten niku. Dadi zina kali halale bojone tanggane ngoten. Kadang-kadang kan ngoten sing jaler niku napa pelayaran sing wedok ndek omah tok berbulan-bulan mboten nate istilahé jablay jarang dibelai. Akhirnya lah sing teng griya kesempatan ngoten sampai akhirnya terjadi perzinahan kados ngoten niku wau. Nah kadang-kadang nggih kali IP-ne sekian enggak, kadang-kadang ngoten. Misale sing estri niku wau guru, sing jaler niku kerja pabrik, terus ten griya niku enten adik IP, estri. Mergo sing wedok selak budal mulang, isu-isu budal ten sekolahan, akhirnya nyerahno ten gene adike.
Wis Dek aku tak budal dhisik, tolong ladenono cacakmu. Cacak IP. Awale nggih ngladeni mangan ini kutok, ngladeni wae sarapan diladeni, wae masak dimasakno. Suwe-suwe mboten namung niku tok. Akhire sembarang diladeni. Mila saking menika pernah suatu saat Nabi niku ditanggeti Kanjeng Nabi, ya napa IP niku? Nabi jawab napa? IP al-maut. Dadi ipar niku maut ngoten, baik niku jaler utawi estri. Kadang-kadang kan ngoten. Nah, untuk bilaimin dari dados nek cedek mawon menika dilarang wala taqrabu zina inau kana fahisatan wa sa'a sabila. Tapi lek nglakoni ya nggih langkung nemen ngoten. Nggih kathah kejadian kados ngoten niku wau antarane mantu kalih maratuwa. Kadang nggih ibu kali anake mergo sing jaler pun meninggal, sing enten anake kados ngoten niku wau. Bahkan zamane Nabi Yusuf sampean eling critane nalikane Yusuf niku watase alit dipendet diangkat dadi anak nggih mbediten cak serawung kali ibu angkat didelok kok suwe-suwe kali iki ganteng gagah akhirnya disenengi dhewe kali ibu angkat kan ngoten. Akhirnya kene Yusuf tulung kakek benaken apa ten kamar dikancing. Akhirnya Nabi napa si Zulaikha ae talak kenye wahammat bi wahamma bi waqat hammat bi wahamma bi. Dadi Yusuf nggih pun tertarik sakjane. Walau la an ra'a burhana rabbi. Kok lamun Nabi Yusuf gak eling nek ngene iki larangan, gak eling nek iki adalah haram, bisa terjadi perbuatan niku. Akhirnya Nabi Yusuf melayu teng kene lawang, akhirnya digandoli kali Zulaikha klambine suwek sing buri. Tetes Masya Allah kekuatan nafsu niku wau. Menten dari surat Yusuf Juz dan jenengan tinggali kiri kanan kiri atas wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Aku ora cuci tangan saking nafsu, sak temene nafsiku perintahe nanggone sing elek. Tetes kula panjenengan sedaya menika dikuasai kali nafsu sehingga sampai akhirnya terjadi perbuatan zina kados ngoten niku wau. Sedherek ingkang mulya menawi zina niku adalah saluran ingkang haram, sebalikipun menawi menika disaluraken dumateng ingkang halal menika angsal ganjaran. Dadi nek salurane salah niku dadi dosa, dadi adab. Sebalikipun nek salurane niku wau leres, mulane wonten surat Al-Mu'minun illa ala azwajihim waladina hum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Wong akeh sing jaga farjine aladina li furujihim hafidun maring farjine ku padha jaga illa ala azwajihim kejaba ing atase pira-pira bojone wong akeh. Dadi misale bojone sekawan nggih boten masalah. Aw ama malakat aimanu mutawa marang budake menika halal. Lah kula nggih nate kepireng tiyang niku sampun gadah estri niku 3. Kadang-kadang bojo telu niku dijejer, dikeloni bareng. Lho ngoten niku tasik golek jabone bojo telu niku wau. Saking napa? Saking nakale wong ngoten. Dadi wis di bojo telu iku sing golek liyane. Lah niku nek ayat niku wau illa ala wajhim aw mamalek waman tawi gara dalika faulai kaumul adlasih. Misale wis di bojo papat, wis ana budak kok sing golek maneh, lha iku termasuk orang yang melampaui batas. Dados ngoten niku wau. Dados zina menika adalah penyaluran nafsu ingkang boten sesuai kalian hati nurani manusia,
dan menika adalah caranipun hewan. Menawi kula panjenengan sedaya terjatuh dalam perbuatan niku berarti napa? Sifat kula panjenengan sedaya menika sampun merendah, lebih rendah daripada hewan. Mila saking menika nggih napa siksane nggih kados ngoten niku wau sampai dijilid, sampai dirajam. Sedherek ingkang mulia, aturan Allah niki adalah untuk memanusiakan manusia. Ngoten. Nek mboten diatur kados ngoten, menungso derajate mandhap lebih rendah daripada hewan. Bila saking menika dengan mengikuti aturan-aturan Allah, menika adalah bagi kemaslahatan manusia itu sendiri, sehingga menawi nawa pernikahan menika enten tiang-tiang ingkang haram dipun nikahi, enten ingkang halal, menika adalah dalam rangka memanusiakan manusia, sehingga manusia menika benar-benar sebagai manusia, tidak turun derajatnya sebagai hewan. Mekaten ingkang saged kula sampaikan, wabil wonten kalersan menika sangersanipun Allah, wabil wonten kaklintuhan menika saking kekurangan pribadi kula piyambak, kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah menyelamatkan kula panjenengan sedaya, mengantos kula panjenengan sedaya terjerumus dan gene dosa perbuatan zina. Saking kula wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.